Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katan terman kasarasan minggah kamulian begitu ansah kasariro kunjut mateng setyo purutomo. Om swastiastu namo buddhaya. Salam salam sejahtera begitu ansah satu manduk dumateng kita setyo. Panjenipun poro subuh minggah pun dumateng ngaji sepuh ingkang winantu sagung ing pakrumatan ingkang kula bekteni. Langkung-langkung panjenipun poro kiai, poro alim ulama, poro haji-hajah, poro santri-santriwan, alustad-ustazah. Ugi pangaros seripun agami ingkang sangat-sangat kula bekteni. Langkung-langkung poro tamu kagung serta putri ingkang sinedhan. Bentar lompe demadang mudo tumaruno ingkang kula tresnani ugi ingkang isih kula bekaken. Wabil khusus kagem sedaya pangarok pangobyo pinangantin ugi katang pisan setuna saking laladan Balu Kedawung laladan Kabupaten Sragen. Derek mangi bagyo kilawat di siang kalengan panjenipun keluarga Bapa Suratman sekalian Ibu Sukarti. Ngontraken wisudan sakral putra pinangantri kalih dan inggih daup ratih Septirini kalian Bagus Agung Prasetyo putra angkat saking panjenipun keluarga Bapa Suratman sekeluarga. Mugi berkah sopan pangestu saking dening para tamu ingkang panrawuh ngestri pahargyan tasyakuran wonten ing siang kalengan. Mugi dados doa ingkang tindhu dhumateng putra pinangantri kalih. Mugi dados keluarga ingkang samawa pikantun ugrani Gusti Allah dadi judu ingkang sedhi. Amin. Keluarga ageng garaga campur sari saking lalajan Sirowejo Tan Mojokerto Kedawung lalajan Kabupaten Sragen. Kasepan ugi pinangantri saking panjenipun Adi Mas Bambang Indrajit Sukoto Panglipur makan kalian Biggie Sound Production. Ugi matur suwun Abdullah Multimedia Video Shooting. Sekawan artis kula tepangaken setunggal bagus setunggal kapuri Jumeneng wonten Nancy Kasia dari kawasan Mojodoyong. Kalaju wonten Veronica Danti saking waladan Mantingan Jawi Wetan. Sumudu malih wonten Genduk Ayu sinden saking Mentir Anissa Pujiatun ingkang pungkasan wonten Rina saking laladan Lempong Jenawi Karanganyar. Bapak Ibu tamu berbahagia kadhing ucap wasan bismillahirrahmanirrahim mugi-mugi paringan ingkang sewu dening siang kelenggan mugi atur lipun nyaring saking garaga samangke saged kalaksanan kandhi mangke kawilujengan. Matur nuwun siang salam budaya dan sugeng mirsani. Matur suwun garaga. Matur suwun.
yen rati turu. Ini kau bangun, noin
Sugeng rawuh Pak Kepala Koperasi. Pak Muksin. Sip siang ya. Nggih, Pak Dr. Andes Haji Muksin Alatas. Muksin Hamidi. Nggih, Pak Kepala Koperasi. Aku pengajuan utang lho gak dikeki. Gak cair, gak ACC. Lagi ini. Lah tanpa apa? Apa jenenge kok ya? Tanpa jaminan aku pengejokne sak miliat iki. Jaminan dasku gak gelem. Jaminanmu KTA Pramuka. KTA Pramuka dengkul melocot kuwi. Jaminan kok surat nikah ki apa ya kene? Ora apa-apa. Yo lanjut. Hele. Yening tambah. Sekel ladan Lempong Jenawi Karanganyar. Solo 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 Sugeng rawuh Mas Boleng. Nggih. Alah, ya ini yo rebutan es teh. Nyah. Aku lho aku tuku ciu dingin es teh apa? MC Syariah ngombine es teh. Yo, setyo tuhu Mas Arga. Nggih. Ora usah nganggo bawa sebab ku ndang rampung. Mas Arga tok. Bar sak lagu ki ku terus rampung. Niki Mas Arga tok sik nang. Yo kabeh. Oh, kabeh. Niki penyanyi obluk imen to iki to. Lan jenengan nyeluke Arga tok. Yo, monggo bersama Dik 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 Pujiatun saking Sintren. Pinter lho ngindeni ketawang Tarmuji. Pamuji yo Tarmuji. Tarmuji ki sapa to jane? MC-ne lho Haji Tarmuji. Monggo dados. Aku
sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa.
sebelum nanti ada pangapura.
nyambut gawe Mas Julu nang nyambut gawe rene lho. Lali. Wis dibayar lunas lali.